masih dari dalam kawasan hutan. Momen kali ini, nggih Pak, kita menyaksikan acara sepasaran manten. Sampean bareng-bareng. Oh nggih. Ini meriah sekali ini. Nggih, nggih. Rombongan sepasaran manten dari Desa Gayam menuju ke Desa Gandu. Ini pemandangannya indah seperti ini. Iki mantene sing tua yo mau kalah iki. Iki sepasaran manten ngarani. Oh. Pengiringnya yo akeh kaya ngene iki pemirsa. Iki momen pasaran manten dari kawasan Desa Gayam. Iki warga Desa Gayam gantian ngluruk ning gone Gandu. Pokoknya mbluroi keras, terutama kawasan Bogorjo nek ndek gawe yo siap diserbu wong akeh ngene iki lho. Loh. Lagi-lagi kita menyaksikan sebuah acara adat yang pemandangannya itu di sini sahdu dan indah, yaitu di kawasan dataran tinggi ya. Iki sepasaran manten ning dhuwur gunung. Iki kaya ngene iki situasine lho. Pengiringnya yo akeh banget. Paderekan para mantan katewan Yolando ingkang saking Dusun Gayam, Kecamatan Bogorjo, Kabupaten Bogor. Alon-alon ae ngaten aku ki alon jiwa. Masipun Lah menika warna putra pengantin kang lamun to Cinandra kados